Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekarang saya ada di Waduk Aworan jenenge Den. Waduk Wonorejo. Tempatnya di Tulungagung. Kayak kancaku kayak. Oke. Waduk Wonorejo bareng iki tak vlog sing lihat kamera mburi wae guys ya. Oke. Temen channelku dan di vlog. Jika Anda ke Tulungagung tidak lengkap rasanya jika tidak mampir Mbulu. Tapi aku ning Waduk Wonorejo ra ning Mbulu. Oke guys, kayak Waduk Wonorejo. Iki kang ngene iki. Bu orang bayar mergone akamsi ya. Oke. Lebih sopan Anda tidak apa kayak? Tidak mengganggu mantan. Oh, tidak mengganggu tanaman goblok. Kayak krono iki oh asat sing kayak waduk ya ning asat. Mbah dicucup sapa kae. Oke guys, nah kayak Waduk Wonorejo. Tulisane mari kita vlogno sing neng dhuwur. Kuwi rencana kayak maning dhuwur kae. Ini sore tulisan Waduk Bandungan Wonorejo. Bendungan. Wah, berarti kamu sing ning anu salah caption lho, Dik. Apa? Ning Ora waduk karo bendungan apa ora sih? aku Bandungan kok. Kayak memang sengaja tidak saya pedot-pedot guys, soalnya pedot itu sakit. Kayak dalah nih, Dalan liyane. dalan liyane iki guys. Kartotonyo ning ngawi medot del del del. Diu. Kayak kali ya, mbok dikali berapa ya enggak tahu saya. Sih. Tak anu sih tak adunan kamar mandi sih, mari tak vlogno neh. Guys, sekarang teman saya menjadi tukang foto di Waduk Bandungan. Sampun anu to Mas. Wis suwi to le buka anu tukang foto ning. Oh, Nggih sampenan, Mas. sambenan guys, lek sambenan ngene iki desa. Ayo rene ambek pacarku yo. Sing nomor piro? Kayak kapal Ron. Kayak berapa? Ini ora enak kapal kok. Pice matamu ndelok Oh, pice iya, ngamuk. Iya. Guys, aku tak vlogno neh. Kayak ngene kahanane. Nah, kayak kali ini tuh kali Amazon. Iki kali sing teko bendungan kuwi. Dadi pedol ni sore dadi ambrol tutuk kono kae. Kayak lek tak zoomno zoom. Bendungan Waduk Wonorejo. Ngono ae bagi netizen yang terhormat, daripada kurang isi YouTubeku, kuwi arep-arep aku kangen to mestine ambek aku to. Wah, wis ngerti dapuramu, guys. Wis jangan wae engko tak share ning anu IG, WhatsApp ambek YouTube. Jadi lali di follow IG-ne Cowboy_panggung ambek iki. Oh, iki M_Baroni 45. iya, oke. KKN Skui Tulungagung Beji, jangan lupa di follow IG-nya KKN Beji Skui, oke? Balik, Bro. Kebalik.